Nyapa? Wah, penontonnya koyo ning tribun. Tribun. Tribun ngawur iki. Wong ora koyo ning tribun piye jajal delok lho enak sing ning dhuwur. Kae sing dhuwur kae sing regane larang. Sing murah sing glesot gitu kan. Kleru malah kuwi. Apa? Jack, sampai sini Mas. Justru iku sing ning dhuwur iku alah murah. Sing ning ngisor anu larang. Wah, goblok kowe. Wah, sing kliru kowe. Kowe iki ora pengalaman blas. Ibu Siti Mas suarane ajur lho Mas iki. Jack. Kowe iki yo ngawur, sing bener iki sing larang iki sing ning ngisor. Ora iso kok larang kok ngisor. Iso iku lho. Iso larang nang dhuwur nggo ndi? Larang ning dhuwur, mergo apa ning dhuwur iku ning keramik kok. Ah, kliru. Delok iku lho, ning aspil. Aspil untung bosok iku. Apa? Aspal kok. Aspal iku ana ratan gedhe, ratan cilik ya aspil. Iku gak aspil, Mas. Apa? Sing ning dhuwur, iya ta. Ning nggone keramikan lungguhe apik. Ning ora modal. Lho, omonganem tuapu iki wong pecor. Ora tapi wong nyatane modal apa wong ancen wis ngono kuwi keramikan sik mula. Lah nek sing ning ngene ngisor modal layar re. Alah, modal layar lah padha wae. Ning enak ning keramikan. Nek nang keramikan kok nek balik turune kan tanek. Dajal nek iki kene. Lah kuwi engko balik ra ngene acah ngono aduh bar go mepe gabah. Kok dikandani kok ning ora krasa biasane. Ora krasa mulih tekan omah karo mlaku lho nyapa ya ki meng yo. Lah iya lho. Iki dak kena apa ya. Ngene meng tenan kok Mas. Apa? Aku tok kene ta. Heeh. Tok kene langsung jujuk mburi kombongan. Wayahe tung magrib meng. Lho aku golek masjid mubeng-mubeng iki gak eneng. Masjid mubeng. Lha kuwi masjid. Lho. Goblok, kemi lho ki masjid iki lho. Lho, masjid geger-geger kaya semene gedene kok ora roh iki lho. Aku mung teko kene Mas, dilewatno mburi kombongan ngono lho. Iya. Aku ora ngerti. Gak ngerti. Golek masjid mubeng-mubeng wayahe magrib meng gak roh aku. Lah iki dak masjid. Lho, aku wis roh. Lah iya. Aku wis roh nek iki masjid. Lah sing mbok goleki masjid mubeng-mubeng. Iya ya ora enak ya nek masjid mubeng-mubeng. Nek kepengin roh masjid mubeng-mubeng gampang kowe. Lah nyapa? Sesuk masjid iki tumpakno dermolem ben mubeng seser. Ya ampun. Lho ancen aku ya ora roh tenan aja jujuk mburi ya. Wong kok senengane aneh-aneh ae kowe iku wong Islam nek roh masjid iki gumun. Lho, rek gumun iki. Lah jajal kaya ndengi kowe ning Jepara ndengi. Roh masjid omah kok apike tingkat ngene kok duwe irung ya ngono. Lho kok ning paman aduh. Onyek wong iku. Nek iki lara tenan tok. Nggo ning paman darani omah duwe irung. Sing ra mudeng iki kowe. Lah apa? Lho, bareng ngono roh masjid tingkate malah ngene. Lho, masjidnya kok kawin ngene-ngene. Cek goblok iki. Kalau untung bosok ngono. Nang desa ancen renek ning nggonanmu masjid tingkat iki gak eneng ancen. Wong kowe iku gak mudeng kok. Omah mandeng langgar malah mbok umbarno langgar mbok gadah karakan mudeng apa ora kowe iku. Lah nek kaya aku bingung ape salat yo. Nyapa? Nek kaya ora bingung piye wong ning desa omahku kan kene. Etan kono musola, kulon kono musola. Kidul kono musola, sing kono yo musola. Lho, lah nek aku ora bingung, cara aku ape ning musola kono sing musola kene ngamuk. Nek ape ning kono mrono sing kene ngamuk. Wayah ngisak rono sing kono mesti. Sing kono ngamuk. Lah terus akhire? Ya terus akhire aku yo gak ngisak sisan. Aduh. Kuwi jenenge kowe wong Islam pekok iku. Lah nek kowe wong kowe kok tau sapa masjid ta ora? Lho omonganem lho. Aku iki to nek jemaah ki yo Jumatan. Lho nek minggu yo ning gereja. Ngawur. Jemaah nek kanggone wong Islam wajib Jumatan. Wajib lho aku nek jemaah Jumatan. Gak oleh ngawur iki. Sing kandha gak oleh sapa? Jemaah nok minggu terus nang gereja iku ngawur iku. Gak oleh sapa? Yo ora apik omonganmu. Ora iso lho aku nek. Kowe wong Islam ta ora kok iso. Ora iso wong aku nek gereja dodol es kok. Rumah samlah apa? Tangke to apa jenenge haleluya ngono kae. Dodol es. Aku dodol es rumah sama apa? Rumah samanya kowe kaya wong Islam iki gak masjid. Wis ora mudeng aku. Kowe iku aja sombing. Sombong. Sombong iku nek gedhe lah kowe cilik ya sombing. Kowe kandhani ngeyil lho kowe. Ngeyel. Ngeyil nek gedhe cilik yo ngeyil kok kowe iki jak masjid nek gunuman hati-hati kena dosi kowe engko. Dosa. Lho dosa ku nek gedhe lho cilik yo dosi. Oh, sesuk cangkemmu tak loloi sendil kowe. Sendal. Sendal
Gede. Cilik ya sendil omongan. Omonganmu bulet. Awas kowe nek mulai ra. Kowe arep tekok perkara apa? Ora katumpakno montir we. Montor ah. Montor kuwi nek gede lho montore cah cilik-cilik semene ya montir. Hati-hati nek numpak montir kowe. Gino. Wo nek buantes iki nabrak nabrak tembik lho. Tembok. Tembok ku nak gede cilik arek. Awas kowe nabrak dasem lho kok. Awas gremeten aku kowe. Gremeten apa wong salah ya kowe. Kaya wong Islam tak tekoki kowe. Tekok perkara apa? Salat tenan kowe cara saiki nek esuk wayah esuk kowe ning sawah. Dan dileles wayah jam 12. Kowe nduk rung rung dong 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 dong. Es krim. Ali apa? Wayah beduk arek kok. Wayah beduk. Ayo suarane sing rung dong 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 dong. Dung. Anak Allahu Akbar. Goblok wong Islam ya langsung salat ale lho. Salat ki wajib arek kok. Ngono kok wong Islam yo salat ora sah. Ora sah iku. Lah salat kok urung wudu. Iya. Salat wong ape salat ki wudu sik. Lah iku sah. Apa? Iya, wis ora aku. Wis keplaki terus. Lah kene. Lho Pak dasku dikeplaki nek butuh ngeplak neh. Nesu. Nesu. Kowe hati-hati lho cepet nesu dagelan jek enom. Oh kena penyakit stroke kowe engko. Tukono es ben seger. Iku lho. Kowe tukono es lho nang warung ben sumeger ngombe. Penyakit sing kaku-kaku gak iso mlaku iku lho. Stroke. Diganti ya? Nek stroke ini piye? Mbah ra. Dicat delok. Iki ketoke ajar ki wis. Ngene kowe. Aku marahi kowe rek gendang iso. Yo iso untung. Mosok stroke ndang iso. Aku nek masalah loro stroke ora kesusu. Lah nek kowe sik ndang sik le. Ora. Nah iya. Ora lapor balapan. Ngono kok. Lah kowe dhisik-dhisik kok. Apa? Dulu mangsamu iku kowe nek wong loro salip-salipan iku. Lah kowe yo ngono karo kancane nek saiki kowe contone wong Islam tenan. Lho aku yo Islam ah. Nek kowe yo Islam KTP. Dadi cerutung deng langsung salat gak oleh ya. Ora oleh iku ora sah. Kowe upamane apa? Isuk wis biasane yang sawah. Boleh waya beduk. Nek sero dong. Allahu Akbar kowe terus piye? Aku adus terus wudu salat ah. Lho aku wong Islam, Bro, nek beda kowe Islam KTP. Dadi adus sik terus wudu. Lagi salat lho. Cara kowe wong Islam tenan tak tekok aku. Iya, tekono. Omam kan rada adoh karo masjid. Adolane tapi ora sregep. Wong wudu nggo sendal ngono iku oleh apa ora? Ya oleh, wudu nggo sendal ya oleh wong ben resik. Wong kowe ape nampe Pak Lurah ya adus sik kok. Mosok ape ning omahe Allah Subhanahu wa taala. Kowe ape ora nggo sendal. Dadi nggo sendal, wudu nggo sendal oleh. Oleh. Lho malah juguk. Golek padasan rene. Lho lah, padasane kotong nggo sandal. Nawa itu unduar gedek ngene. Piye maksudnya piye? Raim gak remuk. Temeng teko piye? Kowe lho, mam kan adoh karo masjid. Kowe arep salat mesti undu sik. Undu nggo sendal ku oleh apa ora? Oleh. Golek padasan bingung rek enek sandal mbok copot nawa itu undu regedek ini raim sendalmu kena paku. Undu yang nganggo banyu ah. Lah iya aku rak teko. Undu ke sendal oleh apa ora? Omongnya mre oleh. Ngono rek mbok bales nek diamput. Lah ya kowe ngono padha wae. Apa? Kowe saiki nek sing wong salat iki sing arep jenenge apa? Bocah goblok kowe imam kamu. Imam. Lah nek sing nguri? Makmum. Makmum. Iku cara makmum. Makmume ketunan ireng kabeh. Iya. Iya. Makmume ketunan ireng kabeh. Cara diimami ketu putih oleh. Oleh. Iki salate terus piye ngono lho. Apa yo podang bar? Randang bar piye to? Lah iya. Saiki makmum. Iya. Nggawa ketu ireng kabeh. Iya. Lah diimami ketu putih oleh. Oleh. Lho. Ora oleh kuwi arep nggo ketu model apa wong blangkon saiki do dienggo salat kok. Lah sing tekok imam nggo blangkon sapa? Iki makmum. Makmum mburi. Nggawa ketu ireng kabeh. Lah iku diimami ketu putih oleh. Oleh. Lho, mosok kowe ketu iso imam. Kowe terus piye? Bales. Lah yo mulane wong iki aja pinter-pinteran. Kowe nek masalah pinter wong takok aku. Kowe tahu berjamaah ning gone masjid. Wah, tahu lah aku bendino ah. Nak sing mburi jenenge apa? Nak sing mburi. Sing mburi jenenge makmum ngono. Lah nak sing ngarep? Imam. Loh, omonganmu kuwi lho.
Imam kene yo ora. Imam ki entuk nang mburi. Oh bentuk. Sing nang ngarep iku. Kowe iku tau salat ta ora? Ya tau omonganmu. Nek sing jenenge ning ngarep kuwi jenenge imam. Wah, ora mesti. Wong nggon aku imam nang mburi oleh kok. Enek, mosok imam ning gurine makmum. Sing ngarep iku jenenge imam. Kandhani ngeyel. Kandhani ngeyel tak sikut raiku malah kowe. Iya ta. Guri makmum. Guri makmum. Iya. Lah iya. Lah sing ngarep imam. iki kok imam nang mburi yo oleh. Ora oleh. Kandhani. Imam iku kudune ning ngarep. Imam Santoso, Imam Wijaya iki manggone tau nang mburi terus ora tau nang ngarep. Imam Wijaya. Heeh. Pak Mje urip. Wis mati ya. Nek Mje urip tak tekeke ben bongko. Nesu. Ya ampun bongko senenganem iku. Imam kene iki jenenge Pak Muklis. Imam nang mburi kok oleh. Lho kaya kenal-kenal Pak Muklis. Aku berjamaah memang arek. Iya piye? Alah. Tenan, wong Islami tak omongi apa meneh jenenge wong NU, luwes. Nek iso luwes. Kowe sembayang pernah? Yo bendino ah. Nah, kowe bendina. Iya. Saiki salat ki nomor pira? Nomor loro ah. Nah, gua. Nomor loro. Syahadat, salat, zakat, poso, haji. Lah iya. Salat iki diutamakan ya. Iya. Aku santai aku. Urip. Wong Islam ki luwes tak omongi kowe. Goblok kowe. Salat iku cagake agama. Wis ti. Salat iku kudu nomor 1 diutamakan. Lah iya mulai kowe ndungu turun langsung salat. Langsung salat aku. Lho. Yo jenenge wong saiki dhewe-dhewe kok. Lah nek wong wektune longgar tung-tung langsung iso. Lah nek saiki cara kowe panen, iya ta? Iya. Kowe ora salat kuwi padahal wajib. Wajib dosi. Dosa. Iya dosa. Upamane kowe wayahe panen, iya ta? Kowe sibuk, mesti kowe salatmu mesti mbok undur. Wah yo gak, nah aku tak utamakan masalah panen guri. Nah aku santai. Wong Islam ki luwes aku yo santai. Salat rebogo santai. Salat iki sampean kenek kok. Salat re sampean. Weh urung roh kowe. Ora enek wong salat iku sampean. Aku ndek ingi. Heeh. Wayahe panen. Wayahe panen. Yo musim udan. Heeh. Wayahe beduk. Iya. Tung rung deng deng deng. Arep tak tinggal salatku mesti dosa. Iya. Iya to? Umpamane aku ninggal salat mesti gabahku dieker-eker pitik. Iya ya mesti wong mergo kowe mepe gabah. Wes aku santai. Lah nek santai. Salat nang ngarep omah aku. Wis salat ning ngarep omah. Iya. Karo Terus? tunggu pitik. Kowe aja ngono gah aku. Enek wong salat karo tunggu pitik? Iso. Ora iso. Nek ra iso piye? Piye? Yo iso arek ra iso ki. Lah kok iso? Iya ta? Omahku ngadep ngulon. Omah madhep ngulon. Gabah tak pepe nang ngarep omah. Heeh. Aku salat nang kene. Iya. Iya ta? Iya terus. Lah nek cara tak tinggal gabahku dieker-eker pitik, aku rugi apa ora? Rugi. Rugi. Heeh. Makanya aku salat nang emper. Lah terus. Aku ndelala pas wayahe salat. Iya. Wis barundu sajadah tak gelar. Iya. Regetek ngene tak pemenan wis komplit. Gabah aman. Aku wayahe salat takbir iku to ndelala iki. Iya. Pitik wis diuntul-untul moro. Allahu Akbar. Duh bingung aku. Duh. Wong salat iku ora entuk mikir gabah. Ora ngono. Salat iki manembah karo sing Maha Kuwasa. Wis mudeng aku. Goblok. Ora diingeti nang ngarepan arek pitike. Oh iya ya. Arep tak gurak. Wah aku salatku batal. Iya. Ora tak gurak gabahku dieker-eker. Lha piye carane? Delalah itu. Iya. Wayahe rukuk ngene iki Pas pitik rukuk, do moro terus. Allahu Akbar. Do moro. Nek aku yo pinter diakal. Lha piye? Terus tak gurah ngene. Sami Allah luman kamidah. Perut pitikku. Untung pucak ngono. Wong iku gak oleh. Wong salat iku diutamakno kok masalah gabah ki nomor loro. Tak adani. Kok sami Allah liman kamidah. Untung bosok kuwi ya. Arep piye saiki wis kadung ngene ditotoli Mas. Wis do moro kowe. Yo ndek cara aku. Sami Allah liman kamidah. Perut pitik. Kowe ngomong anem iku. Wong iki meneh masalah agama. Iya. Kabeh iku kudune ki ancen cagake wong urip sing duwe agama Islam. Agama Islam. Iya. Contone kowe saiki. Apa? Sapa masjid Omah Madu. Tak tekok aku. Ketok kowe ndaki-ndaki tenan. Lho anak aku ya jelas ah. Saiki ne umpamane Mbah Mudin. Arep budal nang langgar. Ndelalah kita. Enek kirik ndilati sikile. Kuwi terus
Piye nak kowe? Wah najis iku. Najis mbuka fafah. Guyamu. Oh aku wong pasek lho najis mbuka fafah. Ngono itu maksudnya najis batal. Najis batal kudu wudu iku. Ora apa-apa. Sah iku nek aku ya terus salat. Oh goblok kowe iku batal kudune wundu neh diwundoni ping 7 dijuki ping 7 kudune mergo apa didilati. Kirik. Aku entuk kutekok piye? Mbah Mudin arep budal masjid. Iya ta. Ndelalah pas lewat ngono terus enek kirik ndilati sikile. Terus nak kowe piye? Batal. Yo ora omong. Lho, lha nek ora? Ora batal wong kirike nang empere wong dilati sikile dhewe kok. Lho gak ngulati sikile Mbah Mudin. Ora yo iki mang lho imame kupluk meng bodhok. Kowe aja ngono kowe iku senengane wis saiki kowe ngerti babi. Ora. Babi iki nek anak ping pira? Apa? Walah yo 7 8 9 babi ki anake akeh. Iku cara Mbah Kiai ku ngopeni anake yo le. Goblok cah iki kiai rek ngopeni babi kocluk apa piye? Ora ulah. Babi iki dipangan karom didumuk najis arek. Sing kandha sapa yo oleh. Ora oleh. Lah ya kowe babi ki anake pira? Yo 7 8 kadang 9. Lah kowe Mbah Kiai ngopeni anake yo oleh. Ora oleh ndel didumuk najis dipangan karom. Sing ora oleh ki yo sapa? Wong ngopeni anake dhewe kok. Rumah sama anake babi. Yo tunggale mang ngeleti sikile dhewe. Aduh. Kowe ku omonganem iku. Kok balesi ning tenan kok. Kena. Walah kewan kene iki pinter-pinter. Kewan kene nek pinter, kewan iki yo padha wae. Kandhani aku rono meng lho rono mlaku-mlaku wayah surup-surup mang kok. Aku dikandhani karo manuk kene kok. Dikandhani piye? Arep ijuk bingung aku. Ijuk nang kono meng kalen sing ngombo kuwi to. Iya. Ndelale iki enek manuk iki malah ngene. Ngandhani aku. Lho kok pinter men aku. Iku jeruk kok. Iku jeruk kok. Ku geruk kok. Ku geruk kok. Apa mendel? Kena. Ambune badang kadal. Oh iya rumah sama wis wong. Manuke iki sapa? Kono. Lah iya rek kowe ngeyel domonge wong sing kandhani aku kok. Maksud iku negele ancen ku geruk kok ora. Iku jeruk kok. Iku jeruk kok. Dunguku ngono, Ndel. Dunguku ngono. Iku jeruk kok. Iku jeruk kok. Aku terus ngaleh. Iya no, iya aku ngene ngono. Aku diomongi ngono, aku yo paham piras omongane manuk ki yo mudeng aku ora ketak sithik yo tau ndi manuk. Aku ngaleh. Kowe ngaleh. Nek ndelalah iki malah lunyu kepleset. Aku dielekno manuk nene. Syukur ketekuk. Syukur ketekuk. Piye? Tuwapuki lho. Kur ketekuk kok ngono kuwi lho. Kur ketekuk, kur ketekuk ngono kuwi ora kok syukur ketekuk. Manuke kene apa kono? Kono. Lho rek ngeyel diomongi sing dilekno aku are. Iya, manuke ning kono ya. Kowe nak diomongi kok. Kowe aja perkara manuk. Apa? Wah aku ndek meng ning aku teko kene. Iya. Delalah aku diampirno wong sing nguri iki lho, toko. Ya toko iku iya. Wong iku duwe iwak. Duh, iwak apa? Iwak sing iso ngulang ngaji. Iwak iku iso ngulang ngaji. Mosok Lho kandhani tenan lho iwak kodiang lho. Iwake iso ngulang ngaji. Ora ana iwak iso mulang ngaji kuwi. Iwak apa iku modele? Iwak paus. Iso iwak paus iki ora iso ngulang ngaji ya. Lah paus Ustaz. Awuk. Kuwi mosok iwak paus. Ning enek-enek wong kene duwe iwak. Apa? Iwak iso nembang walang kekek. Reneng. Enek. Ora eneng. Enek. Apa? Iwak bawal. Bawal jinah. Kuwi jenenge buwal Cina. Nyuk. Yo tek ketek. Lah apa tek? Kowe ngarani aku nek munyuk lho. Kowe untung ngene iki cara konangan pitik kalkun. Remuk kowe. Ngono. Mesti dionekno. Koclok. Sewaduk pisan kowe engko malah bosok. Lho tenan re. Tenan. Kalkun iki pinter kok. Kowe iku senenganem iku. Aku klok ngono lho koclok. Diomongi kewan asline pinter ya asline. Ora, nek kewan jenenge kewan iku ya ora pinter. kowe sing ra mudeng bahasane kewan, aku kan paham. Alah, paham. Aku ki lho pernah aku. Apa? Mau wae nang pinggiran delalah ki enek kirik. Iya. Aku kebablasan. Ngono dieleke ya. Piye? Dicekat nang dalan. Cekat nang dalan. Hop. Aku ngono mandek aku. Kuk ora opo. Kok apik kowe kirike? Apik kowe kirike? Engko malah ngirik-ngirikno wong. Ora apa-apa. Aku asu lah gak masalah asu iku apik nek kanggoku.
iso asu ya apik. Lho asu iku ya apik. Lho, nek asune wong Islam iku elek. Najis. Mergo najis dipangan haram. Iya. Iya. Nah aku asu ya apik. Iso apik iku. Asu iku singkatan. Apa? Lho singkatan asu iku singkatan. Lho. Asu ane. Agama. Weh. Lho aku oleh Agama. Iya. Es. Anyep. Asu. Agama. Agama. Es. Anyep. Nek ora percaya teko tuku ning guri lho kok anyep. Cok ngene lho. Iya, Tek. Ngarani wong sak penakem. Ane kan cetha agama. Lah iya agama. Asu ki saka tembang A S U. Ane agama. Agama. Es. Kuwi dikandani nek wis anyep ya anyep kok sok. Ngene iki wis angel dingin kok. Dadi S anyep ya. Agama. S selalu. Selalu. Lho iya. Utamakan agama selalu diutamakan. Asu kowe. Kirik tenan. Tenang anu minggu. Kowe ngaso-ngasono wong are. Heeh. Iki mau acarane apa, Mbah? Acara sedekah bumi. Sedekah bumi. Sedekah bumi padha karo wong sedekah nyedakahi bumi. Mbah Yai nate ngendikan bismillahirrahmanirrahim as-sedaqatun tatfaqul balak wong sedekah minangka tolak balak. Apa iku? Gak iso kowe. Aku sing muni ra mudeng. Aduh, untung ngono. Wong nek seneng anu iku. Wong sedekah minangka tolak balak. Mula iki padha karo sedekah bumi nyedekahi bumi. Ya ta. Muga-muga masyarakat didongak-dongakno masyarakat Gebang 1000. Gebang 100. Gebang 1000. Iki dukuhan Gebang 100. Gebang 1000 Bu nggih. Aduh. Wong eleng-eleng. Lah 1000 mu sithik apik 100. Ngapur. Gebang 1000 ya ta. Muga-muga masyarakat Gebang 1000 kene sak bubaris di nanggap bumine ya ta. Rezekine lancar. Amin. Ya ta. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Tandurane muga-muga sing nandur pari dadi. Oh iku wong tani. Iya. Lah nek saiki yo aja wong tani tok. Mergo iki wong desa iki yo padha wae yo wong enek wong tani. Enek pedagang, lah nek sing berdagang sing pedagang muga-muga kelarisan, laris manis rezekine ya tambah. Lah nek sing pegawai negeri mundak pangkate, mundak jabatane. Lah nek sing dukun pijet muga-muga akeh wong kesel. Akeh nek rapi dibacok wong kene lho kowe nggih. Kowe iki yo ngawur. Lah kena. Lah saiki dukun pijet iki nasabahe wong kesleo are. Yo ngene yo didongak-dongakno sing kesel sing nyambut gawe iku njaluk pijet ngono wong iku murah sandang lan murah pangan iki karo pepanggihan kalih ketoprak ngesti budaya kang dipimpin kalian Bapak Lurah Gembong Pati sing ngayahi bengi jejeban iki ketuane Bapak Nyamin ning kondang apa sing duwe ketoprak iki kondang nyapa wah mesat apa pangkate iki lho mundhake cepet. Oh, lho iso iku. Lha kowe ora ngerti riwayate kok. Riwayate bos ketoprak iki gak ngerti dhisik balaku ngarit kok. Ora ana ubayamu. Biyen iki tukang ngarit, mocok ngarit. Lah rontok gedhe sithik rabi dadi RT. Lho. Bar dadi RT. Bar dadi RT saiki dadi lurah. Lho. Lho kondiang iki, Pak. Ijik dadi ketua ketoprak. Ketua ketoprak. Lho nek ketoprak niku sampean yo. Oh, sing mesti. Iya sing mesti yo dadi lurah kuwi lah badhe ketoprak nggo nyalon lurah ngono. Padha kowe kan mau kowe ndagel kira yo sampean. Lho nek aku yo sampean. Sing asli kan ngasak lah yo. Ngomong ngasak. Ngamuk kuwi. Padha, aku ki yo ketoprak sampean Mas lah apa gawean omah mberah. Iya, kowe tuang teleser kok. Iya. Kowe iki aduh teleser. Kowe ngenyek teleser. Aku gak teleser yo Mas yo. Ngedos. Ayo saiki do apa? Dikei hiburan. Iki dikei nyanyi-nyanyi lho Mas. Yo lagu napa, Pak? Pripun? Rada banter Pak, rada budek kok. Roro Adri, Roro. Nggih. Ora cek apa sore enek lagu Roro Ati Roro. Lagune cah enem-enem iki lho Mas. Sing apa?
Ditumpai anggang-anggang. Aduh, lambemu iku. Mosok ditumpak anggang-anggang yo. Kuwi lho lagune cah nom-nom iki lho. Lagu iki saiki ana sing viral. Apa? Iku lho selendang apa iku? Selendang biru. Selendang biru iku lho. Lah yo selendang biru iku sing apik. Saiki lagu iki. Wah, lagune apik iku. Lagune piye, Mas? Mbah aku lali yo. Kenangan kaya dihibur karo masyarakat iki kene mung Gebang Sewu. Gebang Sewu. Kayak Lintang Asmoro karo buke iki lho, kangen karo mbokku wau. Iya. Tak kasih Lintang Asmoro dulu ya. Monggo. Suarane ajur kowe. Tak siarne sik, Mas. Heeh. Oke, baikan kita tampillah. MC lu MC. Baik, kita tampilkan ngono lho. Lah iya. Oke, baikan kita tampillah. Baik, kita tampilkan penyanyi kita. Siapa dia? Ngono lho goblok kemi lho. Oke. Baikan kita tampillah. Dia siapa? Alah mbah ra roh. Ruwak kowe malah. MC ku lho, Mas. Baik, kita tampilkan artis yang tidak asing lagi. Siapa dia? Ngono lho blok. Oke, kita tampilkan artis yang tidak asing lagi. Inilah dia. Mendel. Mendel. Siapa dia? Mendel ngono blok. Siapa dia? Mendel dengan sebuah lagu. Mbah kan. Lintang. Asmoro. Ayo Mas. Ayo bareng karo mbokku. Wih, enek bos dangdut bareng jebule ning kono. Mas Panju. Tadi dikasih Lintang Asmoro. Jadi apa Bu? Aja sanggo uang terus ambok, anu Mbak. Sanggo kok suwedih kowe kok. Sanggo duit. Sanggo duit. Sanggo uang. Uang iki bahasa Indonesia, Jawane ya duit kok. Iya. Apa? Oh. Halo. Apa? Jambune bosok omongnya. Jambu alas. Iya. Oke. Jambune bosok, Mas. Jambu bosok. Kowe lah. Kayak Panjul ben dolanan HP sik. Nek menawa entuk panjer. Engko tayep engko. Kowe akhir entuk 5 juta ngono kowe. Laris kok, Jul. Wah, cangkeme dhewe. Ayo bojone. Jambu alas. Sudah berlalu jambu alas. Napa mulai Mbak? Kowe kok sanggo uang terus le Mbak? Kowe tidak mikir apa le Mbak? Kowe mikir aku? Wah aku gerong ini kepedean aku yakin lho. Dapurnya dirimu. Lho. Omongan yo lagu napa? Ora nek tak kon nyawer. Kok iso ngersake gending Jawa tayo, Pak. Heeh. Caping gitu. Oh iya. Lho di bajake. Ayo Jul aja dolanan HP ae terus Jul kowe. Macok balung lah Jul ayo. Ayo Jul, ayo. Panjake wal bukorok kulo buhum. Wih, wajake nom-nom kabeh. Durung metu untune. Yuk. Atur dumateng para bapak ingkang sampun pikantuk sampur bapak monggo kula aturi jumeneng. Miting lapok lapok maksih. Coba pete to
anggone padha lara apa botak-botek ketamangan asmara kupeng kae panwate iwet piye tumak saiki kupeng kae kebak crita tangawani ati gagah rino Iki mencapai gunung bablase Gubuk Asmara. Karo ngranti bendarane momonganmu wah ngene yo mesem guyang guyu cacak kena telek asu Ora ngono to, Lek. Aku guyu tak nggo ngempet. Ning atiku ki enek masalah ya ora tak nyokokke wae ora, Lek. Nah, ini tak glekke ning atiku. Aku iki kene, Lek. wong kowe kan dadi brambangan Ora berambangan to, Lek. iki Berambangan. iki cetek rodok pedhot iki Bel. kowe rodok pedhot iya Ora to, Eh. Lek. ora kono iki ora tau moh ngono kuwi saiki kono wis ngene kowe ngerti wis maksudnya kene wis ngene iki saiki wis ngerti wis galon saiki cekelane Aja ngono to, Lek. Lek. apa Kowe gak tau lamar lho, Lek. yo aku ora tau jak nyameno le tunggale manglung Apa? kamu sekiwan lele Aduh pengen. Iya apa mulai? aku yo lale koyo kewan lele malah koyo kaya aku kelingan eling wedhus mengke aku pas liwat dicelik ngono lho le aku masine ponakane apa piye aku ngono Iku udah sampai rapi.
Wedhus arep rabi ra ngono. Ora ngono. Nek wedhus ape rabi Ora ngono. Sithik gandem. Sithik gandem. Sopo kae? Sopo lumaku kae? Del. Osek kok. Sopo lumu kae? Ndi? Nang kene ta? Diajeng. Lho iki piye kok? Lho. Garwanipun kacang. Garwane kacang Mas. Sit. Ngene yo Yai. Garwanipun kacang. Ngono iku dielik dulu. Iya to kok sik aku nek ora ngene iki aku bahaya yo. Kok bagus men Raden? Ya awak Gusti. Malah aku eler-eler. Aduh. Pak Le, aja ngono. Iki janjane iki ana apa iki adikmu iki lho. Aku cinta kowe Raden. Cinta terus makan cinta itu lho. Del. Sayangku. Aku iki Pak Lekmu kok sayangku. Sampeyan Tejo Broto. Lho aku ngono Pak Lekmu ora Tejo Broto. Lho kae lho Tejo Broto. Wong kok sok ngene lho, Nduk. Eling yo, Nduk. Iki mono kakangmu, aku Pak Lekmu. Yadi seketi. Endak seketi eleng. Eleng di. Jebule to ngelus-ngelus aku dene lali to. Lah gojek ngerti aku melok lali aku mang. Wong wedok iki nek kadung edan lho gatelen ngono kuwi kandhane kowe. Nyen ora. Kowe ngomong aja ngono saru kok gatelen. Wong wedoke kadung edan ya ngono kuwi kaya ngempet sente ngono lho. Tas iku tempo malah. Aja ngomong ning mburi. Ngomong ning ngarep apa anane. Aja kaya ngono. Oh bener matam katarak. Lho, Lah kok sing ngarep ngene kok ning mburi. ning ngarep si adikku kaya ngene. Ini lho, Nduk. Piye to, Lek? Janjane kuwi ana apa kok kowe nganti kaya mangkono. Nah, kowe takon iki ketoke ben kaya ketoprak tenan lho, ben kaya ketoprak tenan. Ngono iki jajal. Janjane koso. Nah, Del. Aku yo linggih. Iya. Ngene, Lek. Kaya ketoprak bengen nih. Jaman bengen ya ketoprak dagelan dhisik yo. Ngaturaken sembah kula dhisik jaman dhisik. Terus ngene Del. Terus ngene. Nak perangan deng terus tiba. Ngene terus. Wah, ngono dhisik jaman dhisik. Kalian Banyamin sih. Jaman Banyamin kan. Iya bener to, Pak Le. Apa? Iki yo adikku dhewe lho, Pak Le. Ngomong kabeh lho. wis Kaya gandrung kaya ngono lho. Jaman bengen. Iya nek ki adikku. iki sipu. Hah? Sipu. Sipu. Iku lah. Sipu. Sapa? Endang seketi, Lek. Apa iya bojone Heru? Alam-alam ku. Le. Aja ngono to, Le. Tenan kok. Iki cara dadi. Iki nek cara dadi lho iki yo. Piye, Le? Iki cara dadi kowe nek ro kaya ngene kaya kowe. Wongko langene yo suwe. Aja ngono to, Le. Kalah karo Gusti. Ning guri yo ono bose lho. Wah, ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong enek bos campur sari yo maca balung. Lah, Aja ngono, Le. waya apet campur sarine sekti. Salah panjul lho. Pak Le, Del. aku tak ngomong apa anane karo si adikku. Wih, injek kancing. Wancung tumono. Ndoro aku guyang-guyu kabeh Mas aku nek stres kok. Terus yakin iki lho. Ya aja ngono, Le. Ayo. Le. Lho kok anjene lho. Wancet ben lucu e. Yo tumo. Ben diblok lah. Aku tak ngomong Kowe iki ngomong njalukmu piro?
piro lho? Aku mudeng lagu kuwi ya. Sing iku lho ya yo. Ngomong. Ora ngono. Piye? Monyong. Kaya untu bosok ngono. Lek wis bengi lho. Alah, lek terus kowe. Lah wis ngomong aku kecilik bajang. Bajang iki pelem kok. Lek. Lek. Aja kaya ngono terus. Barengane terus Aku tak ngomong. metu lanangane tuwekan. Piye? Lambem iku. Siap. nggih. Seketi. Ben ngomong barang. Lho. Kaya ngene kekarepanmu ku kepiye? Iki sapa? Iki yo kakangmu. Ini kakang. Lah iki sing sitok ya malah ngene terus. Ngene lho Kakang. Ngene lho, ngene. Ngene lho, Del. Del. Sing sitok lele sing sitok. Ngene lho Kakang karo ngene aku. Ini terus. Aja kaya ngono to. Aja kaya ngono apa? Besok cara dadi dijak yo. Oh gak iso ngono Dik. Aduh, sing aku mbok idaki lho. Lek. Terus. Lek. Ora rampung-rampung to. Ora apa-apa. Terus. Ketoprak iki engko tabari jam 5. Aja jam 5. Nek tambah 2 juta Pak yo. Ngawur rek. Aja jam 5. Jam piro? Anak masjid. Setengah 7. Lambe. Jati. Sing tak jaluk kekarepanmu ku sing kepiye? Loh, aku iki yo kakangmu lho gene yo. Tembungmu iku ora ketemu. Dalaning atimu iku kepiye? Lek, apik lek ketoprake lek. Lek. Del. Aja mbok Men, ganggu. men, iki tungguan men. Aja Aja mbok ganggu. Bingung aku. ben kendel kowe. Ben kendel wong keprok 150 200 go apa ya? Lah ya. Kowe tak syuting kok kene. Yakin. Lele. Ayo di. Coba blok Ngene. kowe karo si kakang. Sing mbok arepake iku sing kepiye? Ini kakang. Lah ngene terus. Aja buak ngene. Sitok kok lele sitok ngene terus. Aku arep blok kowe karo si Abi. Yen kowe omong wae aku ora bakal ketemu. Aku iki Wani karo ponamu ni. Gorone kabeh. Wes gorone kabeh. wah. Ketoprake emosi. Wes menang. Yo meneng. Ora rampung-rampung iku. Ora rampung-rampung. Ora rampung dak wis. Ayo Ji. Ayo ning ndi? Aja ganggu. Kowe aja ganggu. Ayo. Ayo. Del. Tutup sih. Del kowe aja ganggu. Bos. Yo, bos. Bos, turun. Omong. Lah, kok aku mau teko bos kan kowe. Bos piye meng? Bos kowe kok ngene. Kowe kan dadi tangane. Yo, Kowe dadi tangane. iki adikku. Rodok gagas sithik lho. Yo. Lah, ketokno lananganem. Ngawur. Ngawur lanangane bukan ngetokno. Aja kuwi ah. Lah sing ndi? Maksudnya wong lanang gagah lho gagah. Mosok pengen lanangan kok ngene. Lah lanang iki. Aku kan jadi malu. Ngono kuwi ya terus coba singkat. Ora Kowe rodok babak. gagah. Yo. Wong posing ngene lho yo. Yo, Kang. Kowe adim. Aku malah gitu. Lho iya aku malah kenyusing. Sik, gek wong iku aku ora ngene lho. Yo, Yo piye lek? sik ngene lho. Lah, adim iku njaluk rabi. Yo. Kowe yo ngrapekno. Ya. Beni dhewe. Ora biyen yo. Lah piye lek? Aja mbok rabani kowe. Yo. Rabenane aku. Aja to lek. Kowe sing ngomong. Ayo, wis tutuk. Cuk. Piye lek? Yo. Ayo di. Sing mbok karepake sing kepiye? Aku ki yo kakakmu dhewe. Aku pengen jadi bojone Tejo Broto kakak. Oh. Sing mbok karepake kowe pengen ndek bojo Tejo Broto. Pengen di bojo Tejo Broto. Tok. Iya Pak. Tak omong ngene niku. Jenenge Tejo Broto ora Telejo Broto. Nek gak hari tulis ning kene lho. Oh, kowe seneng Tejo Broto yo ngono kowe ya. Wis ngene wae lek yo. Timbang aku bingung perkara kowe. Ayo di. Yo.
ketemu atem nang ngene lek. Ojo koyo ngono to, Lek. Yo. Iki piye, Lek? Hei, Amin. Wes terus saya kok satu ini. Ora apa-apa. Hei, kok tambahin roble dulu ya, Ben? Jarak. Ayo. Rendi, aja kok Rendi. Susu udah mulai kok. Cak goblok jam 3 seprapat yo. Ayo to. Ora. Apa tak bari koyo kuno. Sama apa kok sih? Mana mung cek ora, Lek? Mana mung cek ora? Manuk Kok tiba kok kene mung cek ora? itu ora manuk. Lah apa? Bro, Ayo, Lek. ini lo di mana? Om tuh wae gebuki pan. Jabat-jabat. Sorry bro, sorry. Kata tahu. Bater gimana? Alah, Kok balik ya ngene iki kok. wah, gage. Gage. Wah, aku. Pokoknya sampai ada kesempatan lo. Sampai ketemu lagi iki. Oh, pada iri-iri nih. Iki. Tret Jobroto. Ayo. Besok Jobroto. Sombe. Sombe berdel karo Sampai mikir kok cak sabeti. Mikir kok kan. Apa kowe? Tuwek teklek gari mati ya kita. Mawon senjata. Sampai kowe ngarang tekel sak diundok. Boten. Gatel kowe. Anu wani. Ngene lho Mbak Pati ya tuh. Ya. Jenenge sampean sapa? Mbak Pati. Yo Pati Gondring. Gunungnya gunung Subing. Ora. Boten. Gatele manti jaluk nomor nang. Gatel iki, Mbah. Yakin gatel iki. Kapok ora? Iki kula kapok. Ya kapok. Mari. Lupa kok mati meneh, Mbah. Lah, kira yuk. Jaluk nomor dia. Padahal dia biyen megurung yo ora kutuk yo, Mbah. Gak yo. Tinggal mati yo. Yo. Yo guru le ngono. Boten nggih. Lek benda mundur. Jaluk mutiro. Kapal meneh kowe. Ala ora mau iki lucu ngono kok. Gak salah. Lek benda mundur le. Iki ora bakal rampung impe mundur le. Bener. Ora toto bubar blas. Kok serawani kok gantem terus. Iki serak nimbal panggunge rasa kowe ruwet. Balik aja, kon Bo. Santai mawon. Panggonge iki mungkin tak brone. Giret karo tak ambruk. Lah kowe kapital motor mbok jol. Ada siap we. Ayo yang buka ngono kok. Lah salah kok. Kadol salah. Kok salah perkara apa? Bojone apa? Bojo tanah ayu. Anak playu. Perkara ning kowe iki apa? Apa? Ora iso. Ora iso podot. Biasa gone gunung putak podot. Ora boleh barang ngono kok. Lha wong aku mbak sejarah roh berarti megane moro. Sejarah apa ngapusi berarah anak buahe. Mungkin iki kerja aku nganti 250. Ya, ora kodho-kodho. Saiki mundian, Dil. Pripat-pripun terus kowe. Apa tidak perkara? Jobroto. Ayo maju rene kowe. Sombe. Senari kono apa to? Kok kowe nganti ngoyak-ngoyak Jobroto nggih karo kanca wong gedhe karo rekan. Amet nyuwun sewu, Bapak. Adik kula rumangsa wis kepletut, wis rumangsa seneng karo Jobroto. Nanging adine ndang seperti kuwi. Jobroto suarane omongane wis keras wujute menungso. Ora wujute menungso, pengucape. Oh, lama wis rumangsa ngene. Ngino karo adangmu. Mereka adangku yai.
Endang Sekti. Mula kenake piye ya? Kayak piye? Oh, di rumah saya adikku Endang Sekti. Oh, Perawan desa. perawan desa ora payu rabi perawan tuwek. Niku napa wujude menungso? Anake ratu drama-drama. Wah. Rumangsa mustika wis ana tangan lan sikile wis ana sirah. Lho, pengucape kok kaya ngono. Apa? Cukup. Nggih pancen kowe mung lantaran makno perkara kathah. Nggih. Ya boten apa Kakak. Hei! Yang kowe wani aja ngomong kowe, Joko Subing. Namanya nek 1 ping 5. Alah ora sida lah. Satu terus. Pripun Bapak? Iki ngene. Aku minangka nyang nggih kalebu Kyai sepuh lan kudu bisa nuwakake marang Sumbi mengko karo kadangmu Endang Sekti bakal tak jodoke karo Subroto nanging. Ampun Subroto. Tejo Kusumo. Tejo Broto. Iya, Bro. Nggih, ngoten niku Bapak. Pripun syarat lan sarane Salah-salahane kowe anggere bisa aku bae kejayaan menyang ing Indramayu. Pindhone bisa mateni karo Sewanggal. Kadang tak gawke karo Tejo. Nggih, kula nyuwun pamit Bapak.